Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Al-ayat an-nabrah. Kairing agung kanumatan dumateng panjenenganipun Bapak Arif Suripto Dalasari Garwo ingkang satuhu mahatur berbudi karmo dan ugi ingkang tansah bahagia. Hadrotal Mustafa wonten pangersanipun para alim, para ulama alladzina hum warasatul anbiya ingkang pantes tinulak saha tinulada tindak saha pangutikanipun ingkang fa insyaallah kala dherekipun napa ingkang dados fatwa saha nasihatipun dumateng para panembahan pangbatin praja satriya Bayangkari Nagari minangka dados songsong agunging kawula dasih. Lho inggih panjenenganipun Bapak Cawe, Bapak Kadus lan saperangkatipun ingkang insyaallah kawula dherekipun napa ingkang dados peraturan negarinipun. Dumateng para sesepuh miyambi sepuh meskuti dhateng pakoyaning kautaman ingkang tansah kawula berkahi. Datang lupeng wonten sanipun Bagong saking panjenenganipun Bapak Sri Murtono Dalasari Garwo lan ugi sedaya para pangunjung penganten kakung sambudayanipun ingkang satuhu kinurmatan. Sumrabaipun dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu sulistya puji. Alhamdulillah. Ngemuti bilih kawula lan panjenengan sedaya punika hanapun jejaring kita sawantah jalma limrah ingkang tansah kapurba wasesa dening Pagumersing Gusti ingkang Maha Agung. Nggih sumbering sumber pinangka sumberipun sedayaning sumberipun agesang. Langkung-langkung kawula lan panjenengan sedaya wonten ing wekdal sapunika saged bermuajahan makempal saha manunggal kanthi suka rahayu winujeng kanthi boten pinanggih halangan setunggal punapa-punapa. Pramila saking punika sumangga kanthi rinambaran sedya tulusing manah kanthi andhapasoring manah panjenengan sedaya kala dherekaken muji syukur wonten ngersa dalem Gusti Kang Maha Agung inggih Allah Subhanahu wa taala kanthi bini santah wekti qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun shalawat lan salamipun Allah mugi tetep kaaturaken wonten ngersa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih mustikaning jalma sarta jalma pamilih pinangka nabi akhir zaman ingkang siang pantaraning ratri tansah kaajeng-ajeng syafaatipun fid dini wad dunya wal akhirah. Lan beliau salah setunggalipun nabi ingkang dados panutan ugi nuntut ya kawula dasih. Dumateng para rawuh agung sumawana putri ingkang satuhu nurmatan labet anggen kawula lumarap atur wonten ngersa panjenengan sedaya. Kawula ing mriki minangka dados talang basa ngembang dawuh saking panjenenganipun Bapak Arif Suripto Dalasari Garwo ingkang supadi lumarap atur wonten ngersa panjenengan sedaya. Hanamung sadèrèngipun kawula mengkono bilih wiwit kirang sesrepan miwah asoring samukawis kathah tindak tanduk ingkang nalisir saking Subasita miyang tata krama
saking kawula kanthi andhap asore manah pawang kulawantu nyuwun agung sih samudra pangarsa. Dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan, langkung-langkung wonten pangsanipun Bapa Sri Murtana Dalasari Garwa sumerabaipun dumateng sedaya para pangondhyon penganten kakung ingkang satuhu kinurmatan. Alhamdulillah punapa dene wonten ing wekdal sapunika panjenenganipun Bapa Arif Suripto Dalasari Garwa sampun kasebatan anggenipun nindakaken darmaning asepuh inggih amiwaha suta amahagya siwi angijab kabulaken putrinipun ingkang keparingan peparab Dyah Ayu Anggita Widyasari Putri kantuk panjenenganipun Abagus Rizky Aditya Putra lengkap Bapa Sri Murtana Dalasari Garwa ingkang sampun kaijab kabulaken wonten ing dinten sapunika wonten ing wekdal injang kala wau. Pramila saking punika kanthi sarawuhipun panjenengan sedaya wonten ing wekdal sapunika panjenengan sedaya kasuwun tambahin donga pamuji kagem pasangan penganten saripit. Mugi-mugi kemawon pasangan penganten saripit anggenipun nepusi jangkahan agesan ngantos dumugi wonten ing delahan. Mugi-mugi kemawon saged dados pasangan ingkang atut runtut gendon rukun samat sinamatan sayuk saika kabeh ing pakarti lan mugi saged dados pasangan ingkang tansah langgeng anggenipun mong tinemong ing katresnan sehingga saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang satu kinurmatan, salajengipun kala wau sampun kaaturaken dening panjenenganipun Bapa Duta Wicara saking panjenenganipun Bapa Sri Murtana Dalasari Garwa ingkang sampun kaaturaken wonten ing ajeng kanthi linambaran Sedyatama kanthi gandang ugi kanthi cetha. Bilih ingkang kasekindah panjenenganipun Bapa Sri Murtana Dalasari Garwa kanthi sarawuhipun wonten ing wekdal sapunika ngaturaken salam taklim ingkang kala wau sampun kaaturaken. Pramila saking punika salam taklim punika kawula tampi kanthi waosan ingkang kawula lafataken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kemawon kawula lan panjenengan sedaya ingkang wonten ing ngri kalenggahan punika tansah pikantuk barokahipun sehingga samudayanipun tansah dipun paringi kuwarasan keselamatan berkah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Lan ugi kala wau sampun kaaturaken dening panjenenganipun Bapa Sulih Salira saking panjenenganipun Bapa Sri Murtana Dalasari Garwa. Bilih panjenenganipun Bapa Sulih Salira kala wau dan masrahaken kawontenanipun sang penganten kakung ingkang keparingan keparab don inggih Abagus Rizky Aditya Putra kakung saking panjenenganipun Bapa Sri Murtana Dalah Ibu Istiati. Kala wau sampun kapasrahaken pramila saking punika kawula ingkang pinangka dados talang basa ingkang kajibahan nampi kawontenanipun sang penganten kakung punika. Bilih wonten ing wekdal sapunika panjenenganipun Bapa Arif Suripto Dalah Ibu sakeluarga leres-leres sampun nampi kawontenanipun sang penganten kakung punika Abagus Rizky Aditya Putra sampun dipun tampi kanthi suka renaning penggalih kanthi sedaya kegiatan ingkang tumanduk wonten ing
dirinipun. Ingkang wasipun kawontenanipun sang penganten kakung ingkang kula wau sampun kapasrahaken wekdal sapunika panjenenganipun Bapak Suripto dalah Ibu leres-leres sampun nampi kanthi suka renaning penggalih mekaten. Dumateng para rawuh kakung Sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan, punapa dene salajengipun kala wau saking panjenenganipun Bapak Sulisawira saking panjenenganipun Bapak Sri Mutana ugi ngaturaken ingkang arupi bikisan utawi betaan mekaten para rawuh. Sedaya betaan, sedaya peparing, sedaya bikisan ingkang sampun kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Arif Suripto dalah Ibu sakeluarga wonten ing wekdal sapunika kawula ugi gadhawahaken ingkang supadi nampi bilih sedaya punika ugi sampun dipun tampi dening panjenenganipun Bapak Suripto dalah Ibu sakeluarga. Wontene panjenenganipun Bapak Suripto dalah Ibu sakeluarga ngaturaken matur suwun ingkang tanpa pamindhan. Mugi-mugi kemawon sedaya peparing saking panjenenganipun Bapak Sri Mutana dalah Ibu Ismiati, mugi-mugi kemawon saged ambiyantu manfaat dhateng panjenenganipun Bapak Suripto dalah Ibu, lan mugi-mugi kemawon panjenenganipun Bapak Sri Mutana dalah Ibu pikantuk piwales ingkang langkung kathah ingkang langkung barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para rawuh kakung Sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan, kadosipun atur saking kawula cekapi semanten kemawon anggenipun kawula ngemban dawuh dening saking panjenenganipun Bapak Arif Suripto dalah Ibu sakeluarga. Mbok bilih kathah atur kawula ingkang kirang merangani wonten ing penggalih para rawuh samudayanipun saking kawula kanthi andhap asoring manah mawantu-wantu nyuwun agunging Syekh Samudra Pangarsana. Wadene saking kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmat, boten ateges kula gempil kamardikan panjenengan sedaya kanthi tatas tetes lan titis. Candha adicara ingkang pungkasan nonggih rumentahing barokah donga. Ananging saderengipun waosan doa kawiwitan saking kawula pribadi mbok kathah ital kuciwaning atur trapsila anggen kawula matur ingkang laju peteng pangertan kawula para ngluturaken gunging samudra pangapura. Usana kawula pungkasi dinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.